بسم الله الرحمن الرحيم حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون ويل لكل أفاك أثيم يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم. Kanthi nyebut asmanipun Allah kang Maha Welas sarta Maha Asih. Hamim. Kitab iki diturunake saka Allah ingkang Maha Kuwasa, ingkang Maha Wicaksana. Satemene ana ing langit lan bumi iku pancen ana tanda-tanda kuasane Allah tumrap para kang padha iman. Lan ing ciptanira lan ing sato kewan gumremet kang sumebar ing bumi ana tanda-tanda kuasane Allah tumrap wong kang padha iman. Lan ing gantine wengi lan rina sarta udan kang diturunake dening Allah saka ing langit, banjur urip maneh bumi kalawan banyu udan sawise mati. Lan ing sajroning angin iku uga ana tanda-tanda kuasane Allah tumrap wong kang padha mangerti. Iku ayat-ayat Allah kang wis ingsun wacaake marang sira kanthi bener. Banjur ing tembung apa maneh bakal padha pracaya sawise kalam Allah lan wahyu. Kacilakan gedhe tumrap saben wong kang akeh goroh lan akeh dosane. Dheweke krungu ayat-ayate Allah diwacaake marang dheweke, banjur terus gumunggung kaya dene dheweke ora krungu. Mulane weweh ana kabar kabungan karo siksa kang larani. Lan menawa dheweke ngerti sathithik bab ayat-ayat ingsun, banjur padha moyoki ayat-ayat mau. Wong-wong mau bakal nampa paukuman kang asor. Sangarepe dheweke ana neraka jahanam lan ora ana guna kanggo dheweke satitik punapa kang wis padha dilakoni, lan ora ana gunane kanggo nyembah saliyane Allah. Lan kanggo wong iku paukuman gedhe. Para sadulur kabeh, ana ing ayat-ayat dhuwur kuwi kita pinaringan penjelasan menawa Al-Qur'an iku saka Allah kang akarya jagat kabeh.
menawa anane jenis-jenis panguripan ing sakabehing jagat iku dadi tandha keagungane Allah. Kita didhawuhi supaya dadi wong kang padha iman, dadi wong kang becik. Biasane wong kang seneng goroh lan seneng lakoni dosa padha ora percaya marang ayate Allah. Seneng nyepelekake lan moyoki dawuhe Allah. Lan dheweke bakal entuk kapitunan yaiku siksa neraka jahanam.